si panjurino tak titipi kitung ketot tak ing jantung lulumitan lulungan kang rerambatan among swara hangranggut jiwangku tak titipi layang kita tak sambar kangen sumiler ora kroso sliramu tansah tak pikir ngaubuk Rino wangi wayang membeto atiku Singo tirto saumpama kapan donya aku bisa ngegam lintang rangka hendaing rembulan aku samar kuatir lan muntap sapa Sodar mekar ning ora kang jengkar ngelakkan tanpa upama tunggu tumeta sing terto kanggo nelasi lungko-lungko ketiku kanggo nelasi lungko-lungko ketiku ngiyup bu ngiyup nek masuk angin lah wong disediani karo sing digawe kursi kok demen kudanan oh alah yo nah sing kene malah donggo payung bot-boti ngenteni sowan ning desane awak dhewe Pak mengsam kayak barek-barek dhewe iya ketoprak dhewe Terae ketoprak iki saiki ketoprake laserin kok ketoprak pancuran ketoprak pancuran saingan karo Darmoin karo Pak kami tua Darmuin iya wong biyen yo ditanggap ning taunan kono saiki ngalah rene ketoprake Pak Darmuin ini ya kejaba perangkat ya seniman lho Pak oh duwe ketoprak loro duwe ketoprak loro jenenge ketoprak apa ketoprak Darmoin budaya lah sing siji kami tuwa budaya ngono omonganmu ya suatu kebanggaan mergo dulur-dulur pancuran iki ya akeh sing seniman lah iya kaya Dik Lasrin biyen ya seniman saiki nemu jodoh dadi garwane bos mogol awak dhewe ya klebu melu dadi wong pancuran iya aku tapi desa kene bolak-balik rene tapi bingung lah kok iso bingung wong Wahyu Manggala pentas rene ya wis apa ping pindho tapi bingung dalane aku dalane cek kaya obat nyamuk kok uter-uteran perkara dalan ya pancen kene iki kan nggone tambang to Pak lah aku metu Irong Petruk iku melu melu desa ndi desa Garengan kecamatan Bagongan ngono Kabupaten Semar lho lah malah wong kaya Punakawan maksude Irong Petruk iki dalane iku duwu lincip barang teko kono aku terus menggok ning warung tak kira rak dalan iso tembus kene lho jebule mendek ning tengah alas aku lah kok iso teko kono mbaut lah aku ora iso teko kene wong delok Google Map ya ora apa-apa idep-idep karo
Nyawang pemandangan. Mandangan apane terus dilewatno kuburan kono iku aku. Ya ora Loh, apa-apa. tapi kok malah cedak ya, Bu? Oh nyebal kok. Nyebal Iya, ya. cedak. Malah cedak kuburan aku nggawa patok sitok. Lho kok ora nggawa asem-asem balungan barang kowe? Tak nggo bukti nek aku bener-bener mlebu apa jenenge kuburan. Alah wanimu paling ya nek awan tok ae. Lho bengi lah aku ya wani. Ora Mbok. percaya wong kowe iki wong jereh kok. Lho. Ora percaya nek kowe wani mlebu kuburan. Wis engko bengi nek gak percaya tutno. Oke, Iya wis pengen roh kowe wani mlebu kuburan apa ora? tutno nek ora percaya. Oke, tak tutno. Iya. Jaluk pira wong pira kowe? Wis rasa wong akeh-akeh kei saksi wong 4 apa wong 5. Kon ngetutoke mlebu kuburan? Iya no. Tenan ya? Iya. Wani kowe? Wani ya. Lho aku kok ya bento. Ya nek tak kandhani. Nyapa? Ora kowe tok sing wani ya, Pak. Lah terus. Lah wong ancen ana kancane papat nek ora wani. Aku ya wani. Nggo saksi ya. Nggo seksi ya ngeseksi nek wong papat ya akeh tunggale. Kowe Lah wani nek aku ya wani aja meneh kok wong papat. Wis wong loro ae wani aku. Wis wong 4 apa wong 5 wani kowe. Wis sembarang wani. Tapi wonge wuta lho. Oh, lho, Wonge wuta. uta ya moh. Lah iya. Medeni-medenan ya ora iso nulungi kok. Ya syukur alhamdulillah kono-kono udan deres. Nggih. Ning kene mok kemritik tok. Ki mau ya ana kanca seni sing berduka perkara angin kenceng panggung ngambruk. Iya. Toprake Dik Sucil ning alhamdulillah kene rimis-rimis tok. Lho kene jelas gak udan wong katoke laserin diunggahno ning pian. Kowe kok roh Roh mang duncalno wer ngantek kliwat omah barang. katoke lasrin rupane piye? Mbok katoke laserin apa mini ya? Mini. Mini sing gawene rakur iku. Ora. Mini. Ya, mbok laserin. Ora dikai apa? Aku Mangan. njaluk mangan Mbak Anis ya. Wis disediani prasmanan karo Mbak karo Anis kok. Mbak Anis karo Mas Mul. Mas Mul karo Mbak Anis aku meni. Tapi nek tak pikir-pikir dagelan kalah karo kebo. Loh, ana dagelan nek kalah karo kebo. Kebo medhon gusir-gusir disawer dagelan ngantek lembene blengorne ngingetno tok dadi guyu. Aja kuwatir iki mang Mbak Anis wis ngomong karo aku. Omong apa? Aku bareng teko mangan mobilku tak parkir ning ngarep warung ngono. Aku liwat. Kayak Gitu. gawa apa? Mobil. Halah, dagelan nok numpak mobil. Kurang apik ta? Lah dalah mobil roda pira mok papat ah? Papat. Aku lo nunut truk dam. Bane 6. Layak rupan kaya watu kapur. Lah wong aku ning guringe tegang wah kewobol-wobol mas aku wedaan malah jebule bledu tok e. Wong ancen usa mudan, mobil tak parkir ngarep, aku liwat ruang tamu, Mbak Anis karo Mas Mul nyalami aku terus muni ngene. Piye? Wah, sugeng rawuh Mas Rokim. Nggih, matur nuwun Mas Mul, Mbak Anis sampun ditimbali. Anu Mas, kula titip pesen kali bapake sampean Pak Sendor. Oh nggih, mengke kula sampeke. Mengke nek rampung ketoprak sore Mas. Bapake sampean Sendor kon mlebu ning omahku ya Mas. Nyuwuk beras paling. Beras kok disuwuk. Ana nek dagelan kon isah-isah iku. Ngawur Ora ora, iso. iki penting tenan. Iya. Bareng ngono tak takoni. Lah enten perlu napa Mbak Anis Mas Mul? Anu Mas, bapake sampean mergo aku saking ngefane saking kangenku. Alhamdulillah aku kelar nanggap aku wis duwe uni, duwe ujar. Wis tak tawisi ning kresek gowedi Mas ning jero engko kon njupuk bapakmu. Gedang. Pundi Mbak kula pengen ngertos bareng tak tutke diduduhke. Iki lho Mas, wah sampean diwenehi istimewa karo Mbak. Apa Mas Mul? Gedang tak Ketoke ora gedang iki, Pak. Apa hidup-hidup krecek? Gak. Putih kok Pak rupane. Oh putih paling sego. Ketoke ya sego. Beras apa gula? Ketoke bareng ngono tak tiliki to. Ya. Penasaran jane apa to? Bareng tak buka. Sego sisane wong isah-isah, Pak. Kok kon nggo mulih kowe. Istimewa spesial kanggo kowe. Nis Anis kowe kok ro nek aku ingon-ingon bebek le Nis. Bebekku lho do mati kena selundut. Ya ora apa-apa idep-idep nggo pakan bebek.
Nah, pakan bebek apa wong Mas Mul mang wis roh. Roh apa? Wis ngerti ngene wae sendur lho awake lemu, lho Roki manake kok awake kuru. Iko lho anu sisane wong mangan sesuk gen digawa sendur gen dienggo sarapan Roki ngono. Malah De mati malah ngekei Orea karo TS mang ya De. Setengah Aku kilo. malah sing kenek. Lah kowe ku ya ngono, ngrembug saweran. Bola-bali tak omongno, seniman MC dagelan penyanyi iki aja nganti pisan-pisan ngetokno tembung saweran. Traye ye. Kok dagelan njaluk saweran iki dosa tak kandhani. Oh. Eling-eling, Bu. Kok dagelan kok nakokno saweran dosa gede. Ning ya kudu ngerti luweh dosa gedhe meneh nek rada gelem nyawer. Iki malah nemen. Tre cangkemem kaya bleduk kok mulane. Omongan ini jajanya saweran. Kowe aja ngarani aku kaya bledok, tak kandakno. Tak kandakno mogol kowe. Aku duwe wong kene, Dik. Aku terus ngomong apa? Alah, mantune Mini. Mini iki lho mantum Mini. Bangetan niku Mas Mul. Wis tak tekok aku. Ana apa? Awakmu jan bejo tenan kok, Bos. Karo apa? Oh iso entuk kene lho. Bos, ben nah iku lho Bos cocok iku Bos ketok Aku golekno wong kene jajal lah Bos. Pengen piye? Lho iya ben seperti tetangga. Aku lah ya golekno. Iya Bos, kae Bos. Ya wis ana loro. Alhamdulillah. Luwih cilik apa luwih gede Bos? Lah kari njalukmu luwih cilik apa luwih gedhe? Aja cilik. Nek seneng anem sing cilik apa sing gedhe? Moh, Nek moh. kene genah sing cilik. Aku nek cilik keciliken malah ra karuan kan. Engko nyaingi kowe anake Mini. Lah kowe jalukanmu sing piye? Aku sing tanggung lho Bos. Sapa? Sembarang. Ana iki Masa bukan prawan. menek Mini dhewe. Mboten ngoten. Ora ngono tangga aku iso do geger iki lho. Ana, nek sampean kepengin dadi wong pancuran Ya, kaya aku, Cocok. jenenge apik. Coba Bos. Dela. Jenenge maceme, Pak. Pak iki Kaya cocok dangdut. kanggo kowe. Kaya dangdut Surabaya. Setuju aku mbokku nek jenenge Dela. Dela. Wis Pak tak pangestoni, Pak. Apa ya? Dela jenenge tok macem kok. Wah, berarti jek enum, Bos. Lah iya. Dela. Wah, Setuju aku. Sampeyan aku dadi nganten nanggap toprak Wahyu Manggolo aku. Ana Dela. nggone ra apa-apa nggih. Iya, lho, Purun. ana nggone omahe. Tak tembungno nek Oke, purun. gak masalah. Ku anake Mandari iki. Lho, endi? Alah Dek Dela mau. Kalau Sing menehi kerupuk aku. heeh. Mana? Ngono. Dek Dela. Sehat cilik. Lho, nganggo jilbab linggih ning kursi aku ditongi kerupuk. Mas ngono. Lah aku. Kowe. Lah aku. Sarpini. Aja ngono go. Ya wis. Sing golekno ben Dik mogol. Aku ben ketularan kowe iso Aku wahyu nom. Ngono. Bos. Ayo ngono ya elok keluru rondo ae. Makku Mini kowe dadi maratuaku. Cetane aku mbok kon rabeni maratuam. Nek kowe menawa dia Seneng nek dagelan terinfeksi susu kedaluarsa. Oh, ora perkara kuwi. Wong manggekno kopi aku ketoke ra nganggo BH. Nang ngene Mas Rokim ya Allah. Matur nuwun Mas mbok ampiri. Kelakuane mbok kuwi ya ngono. Ayo maju sik ya. Matur suwun anu Mas Mul. Kok malah mikir-mikir kowe seneng Dela tenan kowe. Lah aku trape jagongan karo mboke ngrembug dino. Ketoke kok setuju deh. Ayo rene ya. Wektune mepet engko malah celak magrib ya. Mama aku ame awar mbek Dek Dela. Mas Mul matur suwun, anu Mbak Anis matur Nggih, suwun. nggih. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kula sak kanca sak brayat wis tak gawa kabeh. 8 walang kekek nggih. Kanugrahan, Njaluke. Nggih. kanugrahan napa panjenengan suwun anak lanang sing dikitan Nggih. memang penggemar Wahyu Manggolo Mas. nggih. Alhamdulillah. Bendino mesti mirsani streaming nganggo sound sing gedhi kae.
Wah, Daleme sing putih Pak Mul. Daleme Mas sapa? Mul. Lah niki aku angger liwat kene tak bel ngono mesti sing anake sing sunat. Iki ta daleme Mas Mul. Nggih. Tak kira iko. Mulane aku matur nuwun banget kalih dulur-dulurku nggih. Pancuran. Aku wis ditampa dadi warga Pancuran. Aku Nampane ora perkara sampean, perkara nek ketoprake nanggap ben rada murah. omonganmu. mboten. Oh, tapi yang jelas aku wis matur nuwun banget. Nggih, nggih. Kene sedulurane luar biasa Wah, Mas jos Dor, tenan, Bos, tak Mas akoni, Bos. Rokim. Nggih. Dadi sekali aku dadi wong kene iso ditampa kabeh. Walah nggih, Bos, percaya. Alhamdulillah. Matur nuwun. Sing spesial aku matur nuwun neh kalih panjenenganipun Pak Ipin. Pak Ipin. Nalikane kae Wahyu Manggala sowan ning ngarepe Pak Darmuin Nggih, kae. Pak Darmo. Zaman anu kae to, bojom rencana apa digondol kancam kae to. Terus kowe kenal Dek Lasrin kae to. Eling aku. Urung melu kowe kok. Loh, Wis. ya wis Wis, melu suwe banget suwine. Oh, sing Wong lagi lagian. wingi iki lho. Tak kira sing jaman dal. Aku lali ya, Dik. Aku angger duwe entek lali modelku. Sing wigati matur nuwun sedayanipun. Nggih, nggih. Bengi dadi sing akeh. Ngaten Iki sih. kei lagu sik engko panyuwunane dikai keri monggo. Siap. Iku mau tayub ya. 8-8. Wolu-wolu. Karo apa, Mang? Walang kekek 8-8. Wis engko diwenehi 10-8 walang kekek ngono Iya. enak ya. Wolu-wolu. Anu diaturi lagu sing modern. Mbak Is ngersake lagu napa, Mbak? Mbak Anis. Jenengan sing kagungan kersa minta lagu apa? Mang gak njeluk lagu Anis karo Mul. Ya Diaturi campur sari sing anyar. Apa Mas? Puspitonolo. Iki kalau Campur musiknya ning sarian. kono. Oh nggih, Mas Ari. Oh, bener kayak bleduk. Anis Ayu ya diriasi ya. Apa alise rada njender sisih, Bos? Nis kowe mang sing alis si sapa Nis? Bojoku kowe. Heh? Bojom apik Nis. Engko nek aku dikei mangan terus dikei obat curut aku. Puspitonolo monggo ya. Puspitonolo. Mbak Anis. Bersama RHS Video Syuting dan Nggih, Bu. juga WM Audio. Heeh. Iki jek ketemu bolak-balik nang kene. Oh nggih. Sedekah bumi. Terus Sedekah bumi. esuk tanggal 9 Februari Lho ijek suwan rene. mrene meneh. Alhamdulillah. Jo kowe ndek bojo kene lho ketoprak iki kok main rene terus ya, Bos. Wanatya ayu utomo nyambyar aromen kusumo mola lang-lang pranto agawe sensemen nolo. Semuler pait madu lindri-lindri nyawan sliramu dasar lancer kuning agawe rasa tresnaku. Katon
sampun Nggih. Ya, spesial Pak. 10.8. Suwunane walang kekek 8-8. 10 Amit di wong emang. langsung Nih, Bu. diwalang kekek. Amit ya. Mbah Yati. Mbah Yati. Nggih monggo Amit nggih. Wes. Nyuwun tintingane, Pak. Kekno Nyuwun sing mbok tintingane, senengi Pak. sapa kono. Wes gendinggo wajib tengan. Solok bidalan, Pak. 10 Sawean, saweran, Mbak. Duh, yoga panggilan untuk semua yoga. Oh, nggih. Lagi do mangan ngene iki lho, nasibe cedak mebos. Apa? Lah mangan cerek arek loro nganggur. Sesuk yo cerek omam. Bos. Maine pokoke arek mebos genahe ra umum. Iki sing urung tau iki cedak main nggonmu dhewe. Trek tak penging nanggap wong daerahku kok. Aku serugi aku engko. Boten napa. Ndek nganane jane ana terus tak bodoni wis kebek ya aku ngono. Ayo langsung yuk. Nane enjing bidal gumuruh saking wahyu manggala negeri Walang kekek 8-8. Langsung glong-glong tak. kung engkang palakuswa Prabu sananira ler surya wedal ira saka ing jualanidi para samadangi jagat kok mungup aning saucaing ukir merepapak bangsa mirat ana soroting surya nampak megalan gunung Wong wedok kene lah ya aja seneng tayo piye kok jaluke tayuban. Oh nggih Bu. Alhamdulillah Mbak Anis. Ya Mas, Aja es terus Mas.
jenis mengko rembukan nggih. Lakon kalih sorenan apa mboten aku lali ya. Nggih, matur sembah nuwun. Do ngetokno lakon yuk. Monggo. Aku ngembari marang kaustan mergo aku dadi mitra saya ana ing kraton Majapahit kang supaya ngrangket kowe tak suwanki ana ing kraton Majapahit. Kali tak bacutke mati. seneng kalih ibune sampean Pati-pati. Apa tenan? Lho niku saestu. Lah mangke yen sampean tanding melih kalih Kebo Marcuet,
sampean ampun ditingkes, sampean sambato ibu sampean Jinggawati. Lah, mangke Kebo Martwet mesti welas kali sampean, Gus. Nek sampean pun diwelasi, pun diakoni dadi anake, sampean kon ngeterke mulih. Sampean njaluk gendong. Kekuatane Kebo Martwet niku wonten sungate, Gus. Mengke sampean ampun digendong, mengke sungate Kebo Martwet broka sak kuat-kuate sampean. Yen kaya ngono, kowe sumingkira tak tantange Kebo Martwet. Kebo Martwet, ayo metu njaba. Iki Joko Umbaran tanding aman sungatku durung tumekaning pati. Ampuh yen pancen kaya ngono. Yen kowe wis ngerti kadidayanku luwih becik kowe manut, nanging aku ora bal manut kowe kok soanke ning mati. Yen ngono mati soyan. Ayo, kena sambat tamu kuat. Waduh, biung Jinggawati, aku pamit matek yo. Barat. Kebo Martwet, Jinggawati. Jinggawati, iku mono ibuku. Yen ngono kowe anakku dhewe Garwati. Yen aku kondo wiwit mau ketoprak bare jam 3 ngono. Bener kowe Mbak. Yen pancen kaya ngono aku pengen takon apa ibumu isih urip? Ibuku ijeh semlohe. Mapan ning endi? Ana ing desa Gambir Seketi. Aku pengen ketemu lan ibu. Aku gelem ngarepke kowe. Iya. Nanging aku njaluk, Apa keng dadi panjalukmu? aku njaluk gendong. Munggah gegertu tanganmu kene langsung. Ayo. Dayun bapak itu Bos, kados pundi, Gus? jebul apa kang dadi kandhamu kabeh mau bener. Kebo Martwet ning pundi Kebo Martwet wis mati. Kae dene ana yun. Lho, templorot napa nek Gus? Wah. Pusaka, Gus. Pusaka loro iki dumadine saka sumune Kebo Martwet. Siji wujud godhog, jenenge godhog wesi kuning yun. Kuning nggih. Siji wujud pedang, jenenge pedang Kunto Sukanyono yun. Oh, sakniki pinangka dados piyandul panjenengan. Ayo saiki suwan Ratu. Umbar, Ije kula sinuwun. pratela sira keng bisa merjaya Kebo Martwet. Menika lara sinuwun. Jumbuh marang sabda kowe ngarep ora mawes apa wae keng bisa nentremake negara Majapahit bakal nampa ganjaran saka ngersake. Mula gandeng sira keng bisa mateni Kebo Martwet ndadekake kumlange Kadipaten Granti. Sira bakal nampa ganjaran jumeneng Hadipati ing Granti. Nanging aja nganggo jeneng Joko Umbaran, nganggo jeneng Wuru Bisma Menak Jinggo. Mergo ing Kadipaten Granti saben-saben ana Hadipati mesti mbalela saka pemerintahan Majapahit. Kanthi kuwi pemerintahan Granti kageser ngetan dadi Kadipaten Blambangan. Kanthi sirnaning Kebo Martwet ateges sirna
sengkala dina sasi taun windu tolak balak bisa balik utawa lebur ing dina iki. Muga bisa nuwuhake karahayon lan keselamatan. Amin. Muga bisa tumus marang kekagungan kersa. Amin. Sabubaring pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa sarta cepak rejekine. Amin. Paliatan paripurna.